Oke coba, dudak muti orang kependem Kekelingan buka sih, kasih kemutan sih Kasih Alhamdulillah, oke Radio buta yuk anjirin kan Ayo Akuran nah, utuh meripan bututa lingan Dianamai Dewi sotekan anju Ke lantaran radio jodipati Yor. Terus baru-baru suwargi Pak Abdul, Pak e, Pak Yoyo dadi pati iki terus dijawu mrene dikangestuni karo Mbah Prakto terus aku ya rikwal ning nguri kantor desa kana ayo heeh hmm, hmm. nalika Mbah Akat sik sugeng biyen ya heeh ngono kuwi ya kalungguhan iki dikumleti buku siji lawanipun ayo nggih Pak Darang yep. nggih No. Bandir <mulia> itu. Aku iki nyemang kanca-kanca di banese antri. Aku tak ngabur kowe bise. Mula lek mangan nangane diatur. Wong sehat enak lu diatur-atur Yay! Nadyanto nuwun sewu Bu Kesi sampun kepala 4. Gegese sorat dadi sinden enom, parandene swarane tasih utuh kados mekaten. Betul ya. Mira wae, untu ngidharani nggih. Anjeun menika kaya ngumpulke gendeng saka banter ning wara. Tasih kuwi ora oleh biasanya bang lihat suara banter itu tuh ya banter iya memang nah, ini malah sehat apa? eh malah sehat iya iya betul betul kalau gak? sih. iya selanggang mujiwat sing sih <tuh> Tembang menika kula gi aturaken buat teng para kadang-kadang yang kepareng mirsani lumantar YouTube streaming. Becik wonten channelipun Pak Opis, Djodipati lan mugi wonten ing kuntan di channel. monggo Pak Joko Kasiko, Pak Yani, eh, Mbak Ani terus Pak Dalem Kasusenan lan sedaya kemawon genduk nadiyae ka nado saka Blitar nusul tekan oh. kene. Iya. salah satu akmine saksi lover sing tukang gawe panel, tukang gawe pamflet ya mbak nadiyae kaya ngono ador itu, ayo, demen yang tau lu selawai diwin yang panjen kaya pacit, iyo muling ngono yang mergosok ngantuin, njegun yang kalen, ayo sumpah beda, beda mantar, bih malah diteni gendruwo, ayo ayo, kaya ngono perjuang, amin, mm -hmm. kelasnya buka sih E